kakiatri sang kapirang uri nangkul kinempet kampet wong dosa ngertnaning ono yoki tukang walang ati yoki tukang sing yas yoki tukang kudu gering aduh sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun pepunden kula sinuwun sampun sanget-sanget anggen paduka menggalihaken sedanipun ingkang Rama sinuwun Prabu Salyapati menawi torinaos paduka sampun rumaos awrat sinuwun menapa prayogi dinten menika monggo kula dherekaken pasrah kemawon kaliyan ingkang rayi para Pandhawa dinten menika pasrah dumateng ingkang rayi para Pandhawa negari Ngendraprasta pun wangsulaken sarta sepalihipun negari Ngastina pun wangsulaken kaliyan ingkang arayi para Pandhawa menika paduka saged lestantun mukti wibawa Nyakrawati Mbau Denda duka yaya sinipi jojo bang mawinga winga netra kocak ngundarandir Mas Kuning wonten dawuh ucapmu beda karo biyen nalika aku isih keceh donya brana duwe apa-apa mbong-mbong rasane Prabu Duryudana arep saiki wis meh tumpes tapis tanpa takbet ucapmu aku bukan teluk karo para Pandhawa kasih-asih karo para Pandhawa pati apa kaya ngono asu ora kena kanggo patuladan gunane apa kon njejeli panganan karo dapurmu tak gegolori no pantarane wengi nyatane ora ana gunane entek-entane ngremehke Prabu Duryudana iblis lanat Rama kula ingkang sowan Rama kayune purwa sejati
Bayu Bojro Witeng tresno jalaran saka ulina sramu saben dina guyon maton sembrono parikena rasa dhewe aku mung tresno karo budayane tresno iku ora kudu andar kala bendu zaman reformasi iku napa pasemoning jagat manungsa minger kiblate manungsa minger kiblate Mendung kumalungkung pamer umuk angumbar janji pamer umuk angumbar janji mumburu derajat lan pangkat mun buru derajat lan pangkat
bandane tinumpuk rakyate mung dadi tumbal anje demokrasi reformasi adine koro-koro gumyak ramene ayo eling mring pangeran pangkat iku nyata amung sampiran bondo iku titipan nyawa iku ngaduan pungkasan yen mati nyemplung kuburan menangi jaman edan Gendari, kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Dina iki apa tiba kelahiranku wetonku ta iki? Inggih sinuwun kasinggihan dawuh paduka sinuwun. Doyon-uyon kae. Inggih. Aku seneng. Iki lagu jaman edan iki. Mboten menika sinom. Menika sinom. Aku ora ngrembug sinom apa dandang gulone mau rak jaman edan ngono to. Inggih, lah yo sing tak rembugi jaman edan kuwi mau dudu perkara sinome. Iki sampun manggaken kepareng padu kok. Coba ben ditutuke dhisik. Bajute piye?
Gendari wonten dawuh sing nyekar sing nyindeni kae sapa kae menika Nyi Bekel Sriyanti Sriyanti inggih Sriyanti inggih wah mak teratap Pak bareng aku krungu Sri lho gajare wis mati panjenengan kok werna-werna lho aku ki kelingan dregang wah, cocok wong delegang-delegang gedhe dhuwur ning suarane rada serak-serak basah ngono biyen. Iki tuku Sriyanti liya ya inggih menika sanesipun. Lah rak ngono. Ya coba ben dibacutke sik. Aku seneng tenan. Iki tembang sinom iki mengku surasa perkara jaman. Inggih kasinggihan. Lah iya. Kon bacutke. Kon sing rada seru. Mane aku kok ora weruh gumelaring jagat. Upama uyon-uyon ngene iki ge omahe kuwi joglo. Wah, gamelane becik, rancakane ukir. Ge penabuhe sregep-sregep marang ganane ya sregep suarane apik-apik. Mulya tenan rasane ati ya Gendari. Nggih sinuwun. Ha iya. Emane omah joglo kaya mesontek. Iya wis ora dadi ngopo. Iya mboten dados menapa ya, sok ben gawe meneh. Mila menika. Yo tutuke bocah ayu, kuwi ayu pelek to wong aku ora weruh. Nggih sak wontenipun, natanipun nggih ayu, tumrapipun lasena. Werna-werna ora. Ayo. Loro apa telu nek pun tumraping aku waton iso ngedum wektu ora dadi napa. Lak ngono to Gendari. Inggih, mung emane kok aku ora iso ngono ya. Menapa badhe ngersakaken ngaten? Ya ora. Arep nggih apa? Aku mung kari manekung manengku puja kaya ngene tak nggo nglipur karo rasaku kok Gendari. Nang nggih ngaten to sinun. Iya. Ayo pungkasane
tunjung bang terate irem-irem atap-taping kayu apu akringing kangkung ira ijo Sri Gading di yasa retnaning rejasa kembang karang sang bogeme hararat raden kembang ira arang susah kleset mingset kaya ana obahing jalma menungsa sing prapta ana ing ngarsaku. Bendari wonten timbalan iki ngadawu. Duryudana iki ketoke. Inggih sinuwun menika ingkang putra pun Kurupati. Duryudana kanthi karaharjan tekamu nggih. Inggih. Rama awit saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Araharja pisuwan kula pangabekti kula katur Rama ya pangabektimu wis tak tampa gawe gedhening atiku Ibu pangabekti kula katur Kanjeng Ibu ya nggih putraku Duryudana sanget panermanipun Ibu pangestu bae tanpa nono Kurupati kabun dipareng pangestu paduka Kanjeng Ibu saengga jejimat paripih. Rama piye Duryudana ngaturaken ketiwasan Rama kadang kula para kadang sata Kurawadi adi kula gugur wonten madyaning palagan ludes keles tanpa tilas. Rama kantos saperangan alit Kurawa ingkang taksih gesang kados pundi Kanjeng Rama? Duryudana wonten dawuh Rama ora susah kowe matur nadyan to bapakmu ki caca netra caca hina
nanging ora wuta batinku. Rikala semana nalika Sanjaya kuwi isih ana ing Gajahhoya kene. Saben-saben matur pradul yen to Kurawa mesti cures, Kurawa mesti temekaning pati. Lah iki nyatane Sanjaya kuwi ya wis oncat. Sanjaya kuwi durung suwe oncate saka ing Gajahhoya. Mbalila wangsul tumut kaliyan para Pandhawa nanging nyatanipun inggih pejah wonten madyan ing palagan. Ya wis karben, wis karben. Lah terus Rama kula lajeng kedah kados pundi Kanjeng Rama, kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Rama. Ora susah kowe ngresula Duryudana. Ora susah kowe ngresula aja ngrantes. Sengkuni eneng iki. Wonten. Sengkuni. Hei. Ketoke rada mangsuk angin awake. Nyang awak kok grimang-grimi. Sengkuni wonten dawuh. Ora susah dadak kowe pawadan lara awakmu. Kowe iki lara karo parasitak kira ya padha wae. Coba Duryudana kowe mundur Sengkuni maju mrene. Siang Pantara ratri amung cipta bukulon tanulan kaeksi mila katur kang cundha maneh rasat satrageng ulun kang sumembah mung kuwing padanta Prabu. Sengkuni wonten timbalan iki ngadhawuh Kakang. Tak dangu aturmu sing cetha, aja mbok kurangi, aja mbok tambahi. Inggih Kakang. Iki aja celometan, aja gluwean. Iki ora guyon. Pandanganku iki mengko, pandanganku iki mengko wangsulana kanthi jujur atimu. Inggih. Sendika ngestaken dawuh. Lelakon Bratayuda Jaya binangun. Pandhawa Kurawa padha perang gegempuran Anderpati. Coba. Sengkuni lelakon iki kowe melu gawe apa ora? Kowe melu gawe apa ora? Inggih, Kakang, kula tumbut damel. Dadi kowe ya ngakoni ibarate wayang kowe dalangi. Inggih. Kula dalangipun ning mboten nate pajeng. Aja culmetan kowe. Tekse lelakon iki kudune kowe melu tanggung jawab. Saiki yen Pandhawa Kurawa padha Anderpati peperangan kaya mengkene iki, pamrihmu apa? Coba. Kowe duwe karep apa? Apa niat kowe kuwi duwe gegambaran kowe arep ngrusak trah Sang Wiyasa? Iya. Kowe arep nyures tedak turune Begawan Wiyasa. Ngono apa piye? Ayo Bang Sulana. Ora cetha mangsak sampluk tekan raimu kowe. Inggih. Matur nuwun ngaten Kakang. Keparenga kula matur ingkang saklugunipun. Ya piye? Menapa kinten-kinten tiyang semanten kathahipun menika ingkang ngawon namung kula piyambak. Lho. Lah kok ngono ucapmu? Pun ta dipun petang rumiyin. Kinten-kinten wayang sekothak sing elek ya apa mung Sengkuni tok.
Saiki apikmu ki manggon-nggon ngendi? Wong semene iki ora eneng sing seneng karo Sengkuni nek wong keblinger kiblate. Wong tresnani Sengkuni, wong masang gambar Sengkuni, malah sing masang gambar ki kudu dipriksake sik. Nggih, matur nuwun. Monggo sak mangke etang-etang Kakang. Sinaosa kula dipun anggep lepat nggih kula akeni namung nyuwun pangapunten. Sak menika monggo dipun etang kanthi permati. Kurawa menika putranipun sinten? Kurawa ki anakku. Nggih, cacahipun bela edan tenan manungsa iki. Najan to aku iki ora weruh, anggap aku ki ora ngerti lho, mboten. Monggo kula aturi ngendika ingkang prasaja mangke kula nggih matur prasaja. Kurawa cacahe 100. Menika rak putra panjenengan. Yo, kuwi pancen anakku. Tanggung jawabe wong anak-anak niku pripun? Tanggung jawabipun tiyang anak-anak menika dos pundi? Apa mung nyithak tok? Nyithakipun to gampil. Ning gula wentah menika ingkang rekaos. Ingkang nyithaki panjenengan ingkang gula wentah kula. Panjenengan dikala semanten paring dawuh kaliyan Mbak Yu Gendari. Sengkuni, Suman, telungane sing awas mripatmu. Aku njaluk tulung. Ponakamu Kurawa kuwi golekno kamukten. Dadekno satriya sing mukti wibawa. Nggih ngaten menapa mboten? Ya, pancen bener. Lah nggih. Kang Putra Duryudana dadi ratu, kula sing rekadaya sing ngrigenaken kula. Dursasana dadi pangeran pati, Durmagati Citraksi dados pangeran pati sing dadekke niku kula. Cobi panjenengan dadoske napa? Monggo niku anak sampeyan niku. Ajeng pripun? Mongko sing muktekke Kang Putra niku kula. Ning metuwa dalan sing bener, metuwa dalan sing apik, awon sae gumantung ingkang nindakaken. Sae tumrapipun kula dereng kinanten, sae kagem panjenengan. Ning kula pakarti mekaten menika kula ngrumaosi kula lepat Kakang. Kula rak sampun matur, kula lepat. Ning boten sak wetahipun kula lepat. Sedaya kalepatan kula tanggel, kula ngakeni. Namung nyuwun pangapunten. Lebeting pamrih manah kula namung netepi dawuh pangandikanipun Kakang Prabu Destarastra miwah Mbak Yu kula Dewi Gendari ingkang sanget kula tresnani. Damelan kula pun rampung Kakang. Pakaryan kula darmaning gesang kula perkawis awon sae tanggal jawab kula kaliyan Gusti ingkang damel jagat kaliyan Gusti sing ngecat Lombok. Apik elek swarga pun neraka Sengkuni ora gagas. Ning pakaryan kula sampun rampung wonten kersanipun Kakang Adipati Destarastra miwah Mbak Yu Gendari Kang Putra sampun mukti sedayanipun ning kula lepat. Margi kula ingkang klentu. Kakang sinaosa kula lepat, kelepatan kula badhe kula tebus. Sampun dumugi wancinipun. Sengkuni kedah ngetingalaken dharma bekti kula ingkang pungkasan. Apa nek Sengkuni elek ki sajeke urip kudu elek terus. Mboten Kakang, mboten. Kula nggih netepi darmaning senopati. Nadyan kula pejah mboten wurunga, nanging pejah kula wonten paragan. Sampun Kakang dinten mriku kula nyuwun pamit. Kula badhe netepi darmaning gesang kula nyiras pantes. Kula badhe ngakeni sedaya raing kalepatan kula badhe kula tebus dinten menika. Nadyan to kula menika mangke lebur tumpur tanpa dadi. Badhe kula antepi. Monggo kula atur lenggah ingkang sekeca. Kula aturi nglajengaken, kula aturi nelasaken bondo ngestina ingkang boten sah menika nyuwun pamit. Gendari. Wonten dawuh sinuwun. Bareng tak rasak-rasake ora sak wutuhe Sengkuni iki luput. Jebulane malah tuk sumbering luput iki malah ana panjenengane ingsun aku karo kowe ora iso gula mentah karo anak. Ning najan mengkono aku ora wuta. Aku ora weruh dalan.
Upamane aku iki kedunungan sifat ganep ora kaya ngene iki, ora bakal anakku kok nungsang puyang budene kaya ngene iki. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap katon lir kintange ngalis, risang mawe gandrung, sabarang kadul wukir, moyak maye. Katon tias balewur lumare sang gandrung. Duryudana, wonten dawuh Rama. Kowe krungu. Krungu cape pakmu cilik sing kene iki mau. Nggih, mireng. Yen pancen kowe krungu. Dina iki eling-elingen ucape pakmu cilik sing kene mau. Perkara kowe ora bekti karo bapakmu ora dadi ngopo. Aku ora mbok bekteni ora apa-apa nggih. Nek bektenana pakmu cilik sing kene. Eling Duryudana, kowe dadi ratu kowe mukti wibawa. Saka labuh labete pakmu cilik sengguni mula belanana ngene jumeneng dadi senopati. Timbangane kowe mung ngadep bapakmu, mung nangis sesenggukan. Ora urung kowe mung ngenes mikir entek ing bondo donya, suwe-suwe setruk. Luwih becik. Pakmu cilik sengguni belanana, nadyan kowe cilik lara gedhe temekaning pati. Aku rila yen to kowe mati bergagah ramadaning balagan. Nyuwun pamit Rama. Semupang Yuwangaruna kadinetrane Okarapo sabaning kuki loring kani gara sageter ring kidunganing kong kadangku Yayi Hamsa awan kuwi dimbaka. Aku takon para prajurit Plasa Jenar, kadang-kadangku ana ngendi? Menika taksih ngentosi dawuh Paduka. Ya. Dina iki aku kepengin jumeneng dadi senopati. Lho, Paduka Kyai Patih? Iya. Keparingipun aku jumeneng dadi senopati kudu didampingi kelawan kadang-kadangku saka Plasa Jenar. Lajeng kula mengko dhisik
Ibarate kowe iki wong jaban pager, aku moh yen tong kanthi nyebit-nyebit marang koncaning liyan. Ngaten. Ya, coba aturana mrene. Ya kuwi kadangku Gajak Sasara Basanta. Kon ngadhep ana ngarep. Nggih, iku ngestakaken dawuh. Rela-rela rinali saya kadriya Triasmara marang risang kadirate ratu ratune wong cakra kembang jaya kusuma asemring kula Gajaksa wonten timbalan ki kadhawuh Kiraka kepareng nimbali kalawan ingkang rayipun Gajaksa Sara Basanta. Wonten dawuh Kakang. Aja enak-enak kapenak. Kowe jumeneng Pangeran Pati ana ing Plasa Jenar minangka sesulih saka aku sing mestine. Sing mukti wibawa ana Plasa Jenar kuwi Suman. Nanging bot-bote nggonku mestuti sadane Kakang Prabu Destarastra kawan Mbak Yuku Gendari. Mula tak tinggal kamuktenku Plasa Jenar. Aku trimo pepet gepeng ning Ngastina Paribasan aku dadi kembang pocapan. Dadi kembang lambe sing ala. Ora ana wong sing seneng karo aku ning wis karben. Aku diuneni kepiye wae ora serik, rupaku bagus dadi elek. Saka pakartine Gandamana bot-bote nggonku kepengin goleke kamukten kelawan putra-putraku Kurawa nadyan Kurawa dina iki ora ana uripe. Iye. Mula dina iki pun Kakang bakal jumeneng dadi senopati. Paduka Kakang Harya Suman. Iya. Mula kowe wong sakloron tak dadekake senopati pengapit. Pengapitipun Kakang alit sakit ageng dumuginipun pejah. Paduka minangka kadang luwerda minangka sesuring Sudarma bagus yen to pancen kono. Tatanan baritmu saka Plasa Jenar ora susah kowe dadak ya kuwi nyebut-nyebut kelawan Kurawa rampung ora rampung iki wong Plasa Jenar sing bakal tumindak mukti mati iki dudu perkaramu pasrahke Gusti sing gawe rupa. Sumawi kula dherekaken Kang Mas. Cari balung rondyoning kelapa jenis bicarane maneman
Sancut kumrego tumanjing samudra tulya treng wiraganya banyu sumaput wentit makangganira sumingep nampaki migek dangga kang wari katanaga kumambang Doro Kresna kakangku apa? Yayi Parto wonten timbalan iki ngadhewu Koko Prabu. Yayi Tresna Demena wonten timbalan iki ngadhewu Koko Prabu. Iya. Sawetara iki ngenteng-entengi jejibahan. Werkudara kelawan Janaka wis Yadi kudu bisa mupus marang papestening kodrat. Yen to panjenenganing Kanjeng Paman Prabu Mandaraka wis kasambuting arananggana gugur ana madyaning palagan. Iya. Bola-bali pun Kakang rak wis paring dawuh. Barata yuda iki perang suci, mukti mati kuwi dudu perkarane menungsa. Lan maneh yen to pancen wis gugur ana madyaning palagan wis ora bakal bisa diuripake maneh nganggo srana apa bae. Sebab Yadi rak ya wis mangerteni rikala pun Kakang Tapanendra ana ing Makambang rikala semana. Pusakaning pun Kakang Dwarawati Kembang Wijaya Kusuma wis kapundhut kondur marang Kayuwangan. Pun Kakang pinaringan liru weda loro, siji Jitap Sara ingkang angka loro Bagawat Gita. Minangka adeg-adeg para Pandhawa nggone nindakake dharma minangka utusaning adil mangrurah satru murka yaiku para Kurawa. Iya. Nanging Yayi, najan paribasan iki mung kari sak kemperangan, nanging aja mbok anggep iki enteng. Isih abot lho Kudara, abot tenan. Ya. Petruk iki nggih. Sing muni piyak-piyak mau sapa? Kula. Kusik to. Kowe iki ngerti apa ora nek piyak-piyak iki tegese tembung piye? Lah nggih. Enten dayoh. Nika sok-sok nek enten anu piyak enten dayoh. Lah dayohe lah kula. Wong iki dadek kula lho. Mikir yen to. Kula niki napa mboten budaya? Lho, lah Petruk lho. Lah nek Petruk apa dudu wayang? Piye kuwi? Penting lho niki. Jajal Petruk ora metu, sing nonton Petruk ora metu ya ngoten. Dadi kula niki nggih enten gunane nek piye to kuwi? Kusik to, piyak-piyak ki ya kena. Ning nek ning kraton, eneng kraton Ratu Siniwaka saka kadal saka ngalun-alun piyak kuwi ana tamu sing padha sibuk padha minyaka lungguhmu iki nyingkira ngiwa apa nengen minyaka iki arep nggo dalan tamu. Lha iku ora ning apa-apa ning dadah kok muni piyak-piyak. Ajare kula kajenge genep kok. Genep kepiye ning apa? Senopati Ngalogo. Senopati Ngalogo saking negari Ngastina ingkang pinandegan menika sangkemu matur dicetha kleru meneh. Alah. Ngaten, ngaturaken kauningan dinten menika sampun ngedali Senopati Ngastina.
Ngastina ngetoni Senopati. Heeh, anu nggih. Wong edan. Senopatine sapa? Senopati Ngaloga, pepatih Ngastina. Patih Sengkuni, pandangane dhewe. Kok dhisik? Arep nyadi Werkudara. Wah, Sengkuni tandangane. Mengko dhisik to. Ekor Sengkuni mbok jajar Werkudara mbok pula. Sengkuni. Tandangane. Mengke riyen. Sengkuni napa sinten mawon? Jare Bratayuda ngangge pernatan, ngoten. Dintosi riyen to, ampun bisa grusu.